Salam sehat selalu buat penyelingin, sukses. Ing wengi kuwi nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepini nalikane ing mengikuti orang ngira dumetes eluh ing pipi dan seliramu kapan bali kusuma ning ati among seliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu TBS Mekarsari Terima kasih Mas Bambang ya atas kesempatannya.